Wah, wangun tenan. Ha jare tok sandangi pate apa warok. Lho. Kok warok iki piye? Lah iki kok brengose kuandel banget. Keri nang irung ni. Wis ora apa-apa dibetah-betahke. Kene tanggo nyerot tambekan ki rambuté mlebu irung kabeh. Nek tanggo nyebul metu irung kabeh. Dadi kaya apa kae lho. Mak strup sor. Dibetah-betahke. Yo. Aku arep dadi ratu nang Dandang Mangore. Ya sakarepmu. Kowe karo apa patih kok ora basa karo ratu? Ora apa-apa, patih ki ana sing ora basa karo ratu mergo tuwa patihe. Oh. Kowe nek nyeluk aku Yayi Prabu, aku nek nyeluk kowe Kakang Patih. Wela. Jenengmu sapa? Aku tak nganggo jeneng Prabu Candrageni. Wah, medeni. Bakul rek, dengkulmu melosot. Candrageni kok bakul rek ora. Ha terus aku nganggo patih sapa? Sakarepmu. Aku tak nganggo patih Jaya Aluminium. Iki ngawur wong paweh nganggo aluminium. Lah sapa aku manut iso. Aku nek kon golek jeneng ki angel. Piye? Aja manut wong jebul. Ha. Gah aku. Ha iya. Gandeng aku kuwi asale saka geni, mula jenengku Wisanggeni. Kuwi asale ra kowe putune Eyang Baruna. Bis. Kudu. Eyang Baruna kuwi dewa. Mamane ning banyu. Mula kowe nganggo jeneng Patih Candrawari. Wah, apik to? Candrawari. Ya wis manut. Kok tak nganggo jeneng Patih Sengkuni. Ulus wis ana sing duwe. Kuwi wis ana iki wonge ya isih urip. Men kondang nganggo jenenge wong liya. Ya wis Candrawari. Kakang Patih Candrawari. Apa? Yayi Prabu Candranata. Geni. Paman Loso Jenar, Bapa Berbandurna, tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadhawadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jangandika sami. Monggo menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten ing Praja Ngastina. Ewadene ingkang putra wantun hangrawuhaken dhateng jangandika para sepuh. Mila ingkang saking menika mboten lega raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina menawi dereng wonten wiyosing mangandika paduka para sepuh. Kebareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Anggen kula wantun hamboyongi dhateng rawuh para sepuh wonten madyaning dadri negari Ngastina. Paman Loso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih semban kula. Namung paduka ing menang paring panggesangan dhateng ing abdi kepatihan. Jernyatanipun kula menika sampun sagah minangka dados Wrangkanata ing Astina. Mila tansah mastuti dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu ing Astina. Mboten nama aneh. Menawi sampun ngantos ta ing wancirina nadyaning wanciratri kula katimbalan sowan ingkang bapa mboten badhe wantun suwala. Tartemtu tansah ngestu padha dhateng dawuh paduka anak Prabu ing Astina. Mila ing saking menika nggih gandeng sampun sawetawis ingkang bapa sowan wonten ngabiyantara paduka anak Prabu. Ewadene sakmangke kaselak nata ling manahipun ingkang bapa. Tumunten ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo nggih kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang paman ing Plasa Jenar nggih anak Prabu ing Astina. Semanten iki ingkang bapa ing Sukalima nggih. Anggen kula bidhal saking pertapan Sukalima persasat kadi kula jangkah-jangkao. Enggal prapteng wonten ing daturi negari Astina. Mboten wonten ingkang gumana mosih salebeti manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Astina. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kadharing kathah
Mugi hamba Barana ingkang sejati ingkang bapa nedya midhangetaken ingkang tetela. Mbok menawi wonten bot repot penggalih paduka anak Prabu. Mboten ketang sekedhik aturipun ingkang Bapak Suka Lima samangke dados cecolok obor penggalih paduka. Saha saged hamba bati ngerungkut penggalih paduka anak Prabu ing Ngastina, nggih, Yayi. Nadyan ingkang raka ngawunggus mantun ugi pareng hamba Barana ingkang sejati, kula cumadung dawuh nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu. Mugi Yayi sak mangke kepareng hamba Barana wigatosipun menapa dening kapaduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalahadat ingkang sampun menika Yayi Ngastina. Paman Arya, wonten timbalan nggih. Bawa Durna. Wonten timbalan ing dawuh, Ger. Iwa Kakang Prabu Karna kawungguh. Yai wonten dawuh. Wonten ing parapatan negari Ngastina dinten samangke menika kula boten badhe ngrembak perkawis kedaton negari Ngastina. Tuwin kula boten badhe ngrembak babagan Kanalindran miwah. Kula boten badhe ngrembak babagan kawula sanegari Ngamak Ngastina menika babar pisan boten. Namung ing badhe kula rembak boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun kula lampahi. Udakawis Sabtu hari kelungguhan dinten sakmangke menika. Boten kanthi kanyana-nyana ingkang putra Ngastina Banduryudana nampi Nawala. Wondene Nawala menika kala wau boten sanes kejawi namung saking anak kula ing Trepsila genipun Wisanggeni. Wondene surasaning Nawala sareng kula Surasa ngantos telasing padha Nawala menika kala wau Wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Piyambakipun kepengin sanget dados nalindra wonten negari Ngastina. Boten ketang amung sak uruping damar, sak umuring jagung. Kedah kelampahan madheg nalindra wonten negari Ngastina. Mongko nalika wonten namadyaning Nawala dipun serat menawi ingkang putra Ngastina boten maringaken negari menika wetah Wisanggeni sadermi nampi sepalih ewadene. Menawi kula boten maringaken negari menika wetah menapa dene sepalih negari Ngastina. Wisanggeni nedya ngrebat menika kanthi sarana panca bakah. Inggih menika sarana peperangan. Bawan wonten dawuh nggih. Nggih muti bilih anak kula Wisanggeni menika nadyan lari wingi sonten paradene sampun kasebat. Wisanggeni menika titah ndugal kewarisan. Wisanggeni menika pinunjuling apa-apa benten kalian saminipun. Kacariyos Wisanggeni menika dados katresnaning para Jawata. Turta dasari anggadhahi kasekten linangkung bebasan. Lare menika tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Boten saged dipun jangka kacintrananipun menapa malih dipun jangka pejahipun. Mila melang-melang raos sing manahipun ingkang putra Ngastina Banduryudana menapa inggih badhe kelampahan. Ing atasipun kula menika nalindra Ngastina ingkang sampun kondhang kawenang kasor kalian Wisanggeni bayi wingi sonten ingkang badhe diambedah negari Ngastina. Paman lelampahan ing kados mekaten menika mugi kepareng paman asung pamrayogi dhateng ingkang putra Ngastina kedah kados pundi ingkang kula lampahi. Mugi kepareng paduka paman paring dawuh srana menapa ingkang kedah kula tindakaken supados sakmangke Wisanggeni saged nampi dhateng lelampahan menika saha boten saged anjabel negari Ngastina. Wonten pangwaosipun Wisanggeni anak kula ing Trepsila geni paman ploso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Sareng kula midhanget pangandika paduka ingkang mekaten menika kala wau. Blakasuta kemawon tumunten kumesar raos sing manahipun ingkang pamaning plasa jenar. Mboten benten ingkang kados paduka raosaken. Kula inggih mangertos bilih Wisanggeni menika nuwun sewu nadyan menika lare wingi sonten nembe ngancik jejaka. Ewadene Wisanggeni menika saged sinebat wiji sejati. Gesangipun tinresnanan dening para Jawata, cinaket dening para dewa lan kinemulan dening para widodari. Mila mboten napa aneh menawi Wisanggeni menika ngungkuli dhateng sak pepadaning para titah. Anak Prabu wonten timbalan ing dawuh. Perkawis mekaten menika kala wau boten perkawis ingkang gampil, tuwin boten perkawis ingkang enteng.
Mula ingkang saking menika babagan menika monggo rinembak ingkang langkung prayogi. Sampun mantos paduka menika maringaken negari Ngastina krana tumrap kula nggih. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun Nalindra maringaken negarinipun menawi dipun suwun dening tiyang sanes. Menapa mboten badhe banger bacin asmaning Nalindra Ngastina. Menawi tumunten paduka maringaken praja menika dhateng pun wisanggeni sinengguh panjenengan menika satunggiling Nalindra ingkang boten saged ngayomi dhateng kawula. Tuwin satunggiling Nalindra ingkang satemah kawastanan ratu ingkang jirih getih wedi mati miris satemah maras sababadi nyumurupi muncrating marus menika mboten prayogi lho nggih. Bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan namung sedumuk bathuk jembare nadyan namung saknyari jembaring bumi menika kedadipun totohi yen perlu ditotohi uncating nyawa ngeblaking raga tumrap kula kados mekaten pamrayoginipun. Lole. Muni lole kaya wis ora kuat to. Kena swalo gembar manyar-manyar do neng dungkul ana dadi alas-alas dadi ana dipate. Pripun Kakang Durna? Nek sing jeneng wong ngendika niku ketoke kaya gampang. Wong ngomong niku gampang. Ngoten. Wit gedang apa pakel. Omong gampang lakoni angel. Kok sampean iso paring pangandika kados mekaten? Nuwun sewu. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika bingung kodeng. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika mboten pikantuk margi medal. Menapa menika tegesipun ora entuk jalan keluar. Mboten pikantuk margi medal. Tegesipun bingung bingleng penggalipun krana gagas dhateng putu kula pun wisanggeni. Wisanggeni atur nawala dhateng anak Prabu Duryudana bilih badhe nyuwun ngampil negari Ngastina. Badhe dipun agem wisanggeni madheg Nalindra wonten negari Ngastina. Mila penggalipun anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung, tumunten ajrih menawi negari Ngastina menika tumunten dados kukupanipun wisanggeni krana piyambakipun menika presa. Bilih wisanggeni menika satriya ingkang pinunjul ing apa-apa, braja ing akerep, panjenengan yo ngendikake wisanggeni menika titestanan para dewa, kinemulan para widodari bebasan dijangka larane ora iso, dijangka patine tangel lampun kasembadan menika wisanggeni. Panjenengan menika sinebut wiji sejati. Wiji mulya. Nggih. Nggih. Lah nek sampean paring mangandikan negara Ngastina menika dikukuhi bebasan sedhuwuk bathuk nyari bumi. Nuwun sewu kula tak takon. Karo sampean mangsuli. Nggih. Nek pancen iki diajak perang anak Prabu Duryudana menika ngukuhi negara Ngastina. Sapa sing kira-kira maju wani adu arep karo Wisanggeni? Sampean, Pak? Engke napa pripun? Kula niku mung usul kok. Usul niku kudu ana tanggung jawabe ora mung sakapenake dhewe. Menawi panjenengan Dipate menika usul sinuwun negari kedadipun kekai. Kula ingkang sagah majeng wonten ing pabaratan. Lah menika tegesipun tanggung jawab. Usul kok tanpa biaya. Ming usul tok menika lajeng kula nuwun sewu. Menika mboten badhe dipun agem dening anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika pados margi ingkang prayogi supados samangke negari Ngastina menika mboten dawuh wonten panguwasipun Wisanggeni. Boduna. Mboten dawuh, Ger. Menawi pemanggipun Bapak Durna kados pundi? Menawi pemanggih kula menika sakmenika srananipun kados mekaten supados Wisanggeni menika mboten ngamuk wonten negari Ngastina. Ngastina menika dipun paringaken Wisanggeni. Lho. Kesik ta. Sampeyan kuwi duwe penemu kok sak kepenake dhewe. Nek Ngastina diparingke Wisanggeni, anak Prabu Duryudana lenggah menyang endi? Kadipaten Gajahhoya. Kadipaten Gajahhoya menika nuwun sewu, menika wujude kadipaten. Menika ugi wewengkon negari Ngastina. Ingkang lenggah inggih menika ingkang ramanipun Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Dastarata. Tartemtu sinuwun Prabu Dastarata badhe nampi atmajanipun sami mapan wonten ing Kadipaten Gajahhoya. Sedaya slamet. Kurawa ya slamet. Kula nuwun sewu mboten wonten korban dumadosipun menawi paduka anak Prabu Ngastina menika badhe ngiklasaken negari menika dhateng pun Wisanggeni. Nanging wonten raos kuwatir salebeting manah kula. Perkawis menapa, Nger? Menawi ngantos Wisanggeni menika bebasan ngemut gula krasa legi. Lah menika perkawis ngemut menika, Nger. Adaanipun pancen mekaten. Tiyang ngemut gula menika krasa legi wekasan moh nglepeh. Lah menika salokanipun piantun Jawi. Wong ki nek wis kepenaken, wis sugih. Terus ngrasake sugihe moh dedana. Wis duwe
ngrasake duwene emoh weweh karo sak pepadane menika tembungipun bebasanipun ngemut gula krasa legi. Kados Wisanggeni menika mangke menawi kelampan dados Nalendra wonten negari Ngastina. Tumunten piyambakipun menika ngraosaken sekeca kepenak. Lho terus emoh balik ke negara. Menika ya iso uga kelakon. Menawi ngantos kateman mekaten panjenenganipun anak Prabu kedah narimah. Negari dipun wangsulaken kedah narimah. Nek kula kok mboten cocok. Mboten cocoke pripun? Mboten nonton negara kok diwenehke wong kana-kana. Nganti akeh sing padha dadi korban budidaya supaya negara menika mboten dawah wonten pangwaosipun tiyang sanes nganti ditotoi oncating nyawa enteking bondo nek perlu dilakoni. Negara kok dikekke karo wong kana-kana menika nuwun sewu. Menika pernatan pundi, cara pundi kula tak takon. Lah saniki upama negara niku ora diwenehke Wisanggeni, nek Wisanggeni ngamuk sapa sing arep napaki kridane Wisanggeni kula tak takon. Pitakonan kula mangwangsuli riyin. Sampeyan nggih mangwangsuli pitakonan kula. Sampeyan niku ditakoni durung wangsulan kok genti takon. Jamak lumare wong dalan takon tinakon. Jan angel tenan. Angel tenan iki nek rembugan karo Kakang. Lho, mboten angel ning nyatane ngoten niku Adipati. Nek nganti Wisanggeni krasa kepenak lenggah dampar terus negara ora dibalekke. Lho menika sampun dados tanggal jawabipun Wisanggeni. Tegesipun anak Prabu Duryudana mboten dados Nalendra wonten negari Ngastina. Upami kedah mekaten nek cara kula mbok ya wis ora apa-apa. Wong dasane anak Prabu Duryudana menika le dadi ratu ta negara Ngastina menika wis tetahunan. Inggih. Wis ngrasake kamukten. Lho, nek dilintir karo anake lanang, Wisanggeni menika ya anake lanang dhewe. Napa kira-kira awel? Nuwun sewu, mboten perkara awel. Ning niki negara. Asing ngomong kecamatan sapa? Lah nggih, napa wonten kecamatan Ngastina? Nggih. Leres Kakang Dono. Tur malih Depate, sing jeneng Wisanggeni menika nuwun sewu babaran kayangan. Wisanggeni menika laire ora kaya titah lumrahe. Nika babaran kayangan. Laire Wisanggeni kemawon mbokne disiksa. Jroning mbokne disiksa Wisanggeni lair wonten ing Madyapada. Tumunten dening Sang Pandya Betari Durga, Wisanggeni menika cilike bayine arep dipateni, dicemploke wonten ing Kawah Candra Dimuka. Tumuli dipun ayomi dening Sang Asih Prana, ya Sang Hyang Bathara Wenang. Kawah Candra Dimuka ingkang umume kados mekaten menika. 1000 panase Madyapada, rep sirep ora panas. Wisanggeni ora tekaning pati. Tumunten Wisanggeni goleki mbokne, Wisanggeni goleki bapakne nganti ngamuk. Teng kayangan, sampean kelingan mboten? Nggih kelingan. Nah, napa mboten nampa Wisanggeni menika bayi wingi sore kok ngobrak-abrik kayangan. Bathara Wisnu, Bathara Brahma, Bathara Basuki ngepit 12. Wedi karo Wisanggeni. Nggih. Pun mboten nonton lho Bathara Basuki. Nggih. Guru kula menika. Oh. Nika nganti kocar-kacir kabeh mergo karep wedi karo Wisanggeni. Lho, lah saniki upama Wisanggeni menika ngetokke Jaya Kawijayan. Kula tak takon karo sampeyan, sapa sing mandelke teng Mahabharatan? Kurawa apa? Ah, Kurawa niku nuwun sewu arep murid kula niku jane ora seneng karo Kurawa. Kurawa niku lho wis bola-bali mirang-mirangke. Kurawa niku aja kok musuh Wisanggeni, musuh Petroke mobal mabul. Aja kok musuh Petruk, musuh Bagong. Kowe mobal mabul. Lah kok arep musuh Wisanggeni niku sing dienggo menang napa? Nek sampeyan bahas Kurawa niki malah kula walik. Mang walik. Nek ra penak mang walik. Kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan ajeng takon apa? Kurawa kedadian kaya ngoten niku jane salahe sapa? Lho, kedadian sing kaya pripun? Kurawa kok dadi wong kadang nata ning kok ora sekti babar blas, ora duwe kekuatan babar blas. Kula tak takon sampeyan. Kurawa niku murid sapa? Lho, Kurawa niku murid kula. Lah kok dadi Kurawa ora digdaya. Kurawa kok ora sekti mandraguna karo Petruk kowe kalah. Nek cara kula sawijining guru nyawang murid perang karo Petruk kalah ki nek cara kula gurune isin. Ah, kula kok biasa. Mboten isin, mboten ajeng isin. Wong dasare Kurawa niku ya goblok-goblok tenan. Nuwun sewu lho, Nderek Anak Prabu. Mboten kok kina dhateng panjenengan niku Blaka Suta sak estunipun ngados mekaten lampaning kedumados kata-kata Paduka para Sata Kurawa. Nggih. Sing jeneng guru menika Depate? Nggih. Niku maringake wewangsaning ilmu dhateng siswa, ngoten. Perkara ilmu menika kala wau ampuh apa ora gumantul kecake siswa.
Nek siswa kencake ilmu menika tuwaja lahir batin. Ngelmu niku ora perlu ngelmu ming sepele, ning bakal migunane tumraping sing nampa ngelmu. Ning kosok baline arep ngelmune menika dayane sundul langit. Nek siswa le nampa mung sak kepenake dhewe, ngelmu niku ya ora bakal ana dayane apa-apa. Mula ana tetembangan, gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Kleru to. Nan ngelmu kok gegarane wong akrami. Anu napa niku? Ngelmu iku ngoten ya. Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya beta kasih ayo dibuka bareng-bareng. Wong ora ngerti cakepan. Ngelmu iku kelakone kanthi laku. Nggih, lekase lawan kas tegese kas nyantosani. Nah, dadi tembang niku pokokipun wonten kas menika. Menika menawi dipun bikak lajeng ditum setunggal-setunggal menika langkung sae. Gusti Allah paringono ngapura. Kok ana ya pendhita tegese kas nyantosani setya budya. Buma napa budya? Budya. Setya budya pangekese durhangkara. Tegesipun wong nek nampa ngelmu niku nek tanpa nganggo laku, ngelmune ora bakal ana kekuatane. Ngelmu pasinaon kemawon. Wong ajar nulis, wong ajar maca nika nek entuk ngelmu saka sekolahan nang omah ora dicake, ora dilakoni, ora disinau, ngelmu nulis maca niku ya ora ana gunane. Guna kasantikan, guna kaprawiran. Diparingi ngelmu saka Begawan Durna, iki cakna nglakonana tapa 40 dina 40 bengi supaya kumandel ngelmune manjing ana sanubari. Nek ora dicake ngelmu nika ya ora bakal ana gunane apa-apa. Ibarate kaya dene lading. Lading menika nek diasah niku bakal langgep iso dienggo ngiris. Ning nek dinengke wae ya bakale ya ketul, ora iso dienggo ngiris. Lho ngelmu niku wujude kaya ngoten niku. Nek Kurawa niku ora mung ketul, wis kebacut goeng. Dadi nek ora dikikirke ora bakal iso landhep. Ngoten nggih. Nggih. Kula kaya ngelmu. Kurawa kitane ngelmu guna kasantikan. Lembu sekilan, aji lembu sekilan. Ya. Sendika. Ning lakonana tapa 40 dina 40 bengi, ceplakep ora ana sing semaur. Dadi mlorok matane. Kuat apa ora? Dah mboten iso nglakoni. Poso, ora mangan, ora ngombe 40 dina 40 bengi. Kuat apa ora? Doting mlorok mripate. Ora ana sing semaur. Lho, niku tegese nglakoni lakune rak ora tuwajuh, ngelmune ya ora bakal ana kekuatane apa-apa. Beda karo para Pandhawa. Pandhawa ki durung kon posoe mlebu sekolahan wis poso sik kok. Ngoten nggih. Nggih, merga wong wis kebacut seneng prihatin, seneng tapa brata. Lah nggih. Pandhawa tane ngelmu iki ngelmu wujude tampang sutra jala kencana. Nglakonana 40 dina 40 bengi, poso, ora mangan, ora ngombe, ora turu. Werkudara niku lek nglakoni swidak bengi. Napa mboten saya tumanjem ngelmune? Puntadewa lek nglakoni 150 bengi. Napa mboten tumanjem? Kurawa ya ana sing iso nglakoni 40 dina 40 bengi ora mangan, ora ngombe, ora turu ning jero senthong. Citraksi ngejak bojone. Wis percuma. 40 dina 40 bengi karo bojone ning jero senthong iki ya genah betahe ra jamak-jamak. Nah nggih. Nggih. Durmagati ya ngono. Kon poso, aja mangan apa-apa. Ora bakal mangan. Kejaba mung panganan. Ha ya wis. Sithik-sithik kae wareg. Kewaci kae. Nek telung bungkus ya tetep wareg Dewa. Nggih. Nggih. Kewaci dipangan sak bakule. Ya wis. Napa wonten? Nonton. Karta denda nika. Karta denda niku rawa sing nomor pinten? 47. Karta denda, karta rebo. Rumangsaku. Ya kok tambah kesel tepane lha nggih. Nggih Kakang Durma nggih. Dadi nek miturut sampeyan negara diparingke kemawon. Margi menawi negara menika mboten dipun paringaken kula kuwatos nggih, kula kuwatos. Menawi ngantos pisan geni menika mangke lajeng duka yayasinipe.
Piyambakipun ngginakaken cara-cara mawi atos sing balung kula teng kulit. Menapa boten panjenengan anak Prabu ingkang badhe kapitunan. Mawi atos wisanggeni menika ngrusak negari Ngastina. Paribasan tumrap ing Bapa ing Sukalima saged mestani. Wisanggeni menika menawi wantun ngrusak negari Ngastina. Mboten ngantos telung kedheping paningal. Ngastina tertentu dados bumi angus. Suwe banget lete. Lali lancar kok ya iso lali barang. Kula baleni nggih Pak. Nggih, Mong. Menawi paduka anak Prabu boten maringaken negari Ngastina dados wisanggeni, wantos sing manah kula menawi wisanggeni menika ngamuk punggung. Tertentu negari Ngastina menika dados bumi angus, Dik. Anak Prabu Duryudana. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Kakang Prabu Karna ing Awungga, wonten timbalan. Miturut panjenengan kados pundi? Yayi. Tumrap kula petanganipun namung gampil, mboten wonten kok negari menika dipun suwun dhateng tiyang sanes. Sampun malih kok dipun suwun. Dipun maringaken ngampil kemawon mboten wonten ingkang lumampah wonten ing jagat menika. Mila menawi Prabu sajakipun semunipun ajrih kaliyan anak kula pun wisanggeni, kula nuwun sewu. Ing Raka Ngawangga menika sampun dangu kapatah minangka dados senopati. Mila dinten samangke keparenga kula badhe ngaturaken dharma bekti kula dhateng Paduka Prabu Ngastina. Keparenga samangke menawi wisanggeni yuwa negari, kula aturaken ngekahi. Menawi wonten tantrimanipun anak kula pun wisanggeni, menapa kinten-kinten wisanggeni sagah napaki kridanipun Senopati Ngastina inggih menika ingkang woh ing Ngawangga Narpati Basukarna Yayi. Dumadaning pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun Sang Tapa Begawan Durna. Miwan Narpati Ngawangga dadosaken kodheng sutane ngalih nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Mlenggahi kanyup nangka wardu kanyur janwan ganten wardu jawara keca nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba pihak ngarsa tangping punika sembah bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan kula rangkeng gajah medha saka wantilan. Kejawi namung sawanipun Satring Drep Sila Geni Bambang Wisanggeni Twin nganthi ing Raka Satring Randu Gumbala Bambang Antasena. Ingkang mantun mancat wonten iki minggah datul ya karya cingak kang samya mulat pangoro mbahe para kawula kanca biak-biak minggir jaluk dalan minggir. Pancen bocah ora kena dirasani. Nembe iki mawon dados wirembagan menika sampun sowan wonten negari Ngastina. Kados pundi Paman? Lah nggih monggo tata-tata kelasa bantal digulungi. Ki menapa Paduka paring dawuh mekaten? Iya. Kula nggih nderek deg-degan nggih. Langgeng-langgeng wisanggeni jebul mboten namung piyambak nganthi ingkang Raka kadangipun inggih menika pun Antasena. Inggih tiyang kalih menika nggih ingkang ngalahaken terminal pundi-pundi nggih tiyang kalih menika. Lah kok kaya ngene kahanane Kakang Durna. Kandhani ngeyel. Kula ora sampun matur ta, Depati? Nggih. Ngati-ati musa wisanggeni menika ngati-ati. Putu kula, soalipun menika putu kula. Oh. Turune Janaka, Janaka menika murid kula, Janaka menika sampun kula anggap kados dene anak kula dhewe. Kula wisanggeni menika ya kula anggap kaya putu kula dhewe. Antasena ya anake Werkudara menika murid kula. Mula Antasena menika ya kaya dene putu kula dhewe. Nggih. Ora aneh nek turun saka lima menika cahe kendel-kendel. Iya. Dadi kaya ngono ya. Nggih, wonten dawuh. Kanthi mbalana menapa wigatosipun wisanggeni sowan. Mbok menawi sakmangke wonten wolak-walik ing jaman wisanggeni anjabel menapa ing dados pepinginanipun nggih. Anak lanang Anindita. Bocah mursid iso mikul mendem jero karo wong tuwa wisanggeni padha raja sapraptamu. Pangestuning Siwa Ngastina slamet tekaku wa. Aku ngaturke basaku katur ya wa. Ya tak tampa nggih cah bagus. Ora liwat pangestuning wakmu ing Ngastina Tampanana. Tak gegem dadiake jimat Antasena Padharja. Slamet Pakdi. Nering Sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Pakdi. Ya tak tampa pangestuku Tampanana. Tak tampa Pakdi. Dek suarane wis tegas kaya ngono. Saya tratapan. Wayah Mas wisanggeni katuran Karaharjan. Simbah Patih Plasa Jenar slamet tekaku, Mbah. Ngaturke bekti katur ya, Mbah.
Oh inggih kula tampi nggih dipun sekecaken. Yo wis ora kurang prayoga. Anggir Antasena katuran karaharjan. Slamet, Mbak. Bedhi watur ya, Mbak. Inggih kula tampi. Pangestunipun tiyang sapa klatri nampi tak tampa gawe gedhening atiku. Inggih dipun sekecaken anggenipun wis ora kepenak, Mbak. Dekene rung rampung wis wangsulan. Mbaya sabar to Kakang Antasena ora usah kesusu-susu. Selak pengen joto si wong kok ni. Watuk Dek Pate, mbok ngombe obat. Nggih. Oh, putuku wis anggeni cah bagus. Putuku wis anggeni cah jlunet. Padha kanthi harja ngger, putuku cah bagus wis anggeni. Iki Eyang Sukalima. Eyang Kakung. Aku ngaturke bekti katur ya, Yang. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya wis anggeni. Iya tak gegem dadekake jimat. Piye kabare bapakmu ra ya slamet to? Pangestune Yang Durna, bapak mangya wilujeng. Syukur. Kae muridku sing tak tresnani. Bapakmu wis tak anggap kaya dene anakku dhewe. Anak tunggal bapa biyung. Mula ora nenek kowe iki ya tak anggap kaya putuku dhewe. Iya, Eyang Durna pancen kaya mengkono kasunyatane. Heeh. Antasena apa Mbah Kakung? Slamet tekamu. Wilujeng niring sambikala bekti katur ya Mbah Kakung. Oh iya tak tampa. Pangestune simbah tampan ana ya. Ndak gegem dadekake jimat. Engko mampir Sukalima. Nek rampung perkarane. Aku wis kapok ning Sukalima. Nang apa? Rambute Mbah Putri tak tarik kok nyepak. Kesepak Mbahmu Putri. Oh, Mbah Kakung. Ora apa-apa. Mbahmu Putri kena nyoprak ora seru. Aku kesepak bola-bali nyatane ya ora apa-apa. Iya. Prayoga ana ya Antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wis anggeni padha harja. Siwa ngawangga slamet tekaku bektiku katur ya wong. Ya tak tampa. Antasena padha harja bektiku Pakde. Iya, Antasena tak tampa. Wis anggeni. Apa, Pakde? Apa wikatine dene sowan mongko tanpa tinimbalan Blaka Suta cekak aos ora bakal tak kalang-kalang rembuku. Pakde wis nampa nawala saka aku to? Ya wis tak tampa. Syukur. Yen ngono Siwa Ngastina wis nyurasa isining nawala. Ya pancen wis tak surasa isining nawala. Lah nek wis nyurasa isining nawala, mestine Pakde wis ngerti apa to sebabe aku atur nawala. Mula kang saka kuwi dina iki aku nanjihke Pakde maringake wujuding negara apa ora? Nek ndok paringake ngaturake panuwun dene ora, ya wis. Ndak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Najan aku mung wong loro, aku nak mengkon bondo Ratu Ngastina nek nganti golek wektu sedina wae ora kelakon, aja tuntang wis anggeni. Dos pundi paman? Lah nggih monggo pindah kos-kosan mawon. Kula kok kuwatir suwe-suwe nggih. Bisa geni. Apa? Sadurunge aku menehi wangsulan karo kowe. Iya. Aku tak takon karo kowe. Takono tak wangsuli. Apa to sababe dene kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngastina? Ya sejatine mung kepengin ngrasake wae. Merga dulur-dulurku putra Pandhawa kabeh wis tau tate dadi ratu. Kakang Abimanyu, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kabeh wis tau dadi ratu, ya mung aku karo Kakang Antasena sing durung. Mula gandeng Kakang Antasena kowe wis ora gelem ngrasake dadi ratu, aku sing kepengin ngrasake dadi ratu. Mula sing tak jangka Ngastina. Apa sababe dene Ngastina ingkang bakal mbok lenggahi? Merga Ngastina ki darbeke wong tuaku Pandhawa. Aja ngawu gawar ngawur. Ngastina ki darbeke wakmu Ngastina. Sampeyan ki ming ratu wakil. Sampeyan ki ora duwe hak sakwute tumrap negara Ngastina. Ngastina ki darbeke para Pandhawa. Kok nganti kowe ngerti yen to Ngastina ki darbeke wong tuamu Pandhawa? Lho, ngerti wae. Wong nyatane aku ya dicritani karo para sepuh. Dicritani karo wong tuaku kabeh. Ya merga saka pokalgane wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Wekasan Pandhawa wiwit cilik karo Kurawa ki dibenthik-benthike supaya aja nganti rukun. Malah Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya manjing alas. Lah, nek wis Pandhawa manjing alas, tinuwune Siwa Dastarata ingkang Eyang Dastarata ingkang sejatine ora weruh marang gelaring jagat esming rembulan tegese
duwe cacat cala hina utawa cacat netra. Ora mangerteni menyang ndi dununging para Pandhawa wekasan gampang diblithuk karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Dikabarke Pandhawa mati, Pandhawa tumpes, Pandhawa sirna ana ing wana Kamyaka, Pandhawa mati ana ing alas Waranawata lan sak piturute wekasan Eyang Dastarata maringake negara marang Siwa Duryudana. Ora ngerti yen to jatine Pandhawa ki isih urip. Lah sing ngandhake nek Pandhawa mati, Pandhawa pejah ana ing jroning alas kuwi janjane ana kok wong ning kene ning ora bakal tak sebut. Ora bakal tak sebut. Ngacung wae Dik Patih. Mangane serak diarani. Nggih, kula wis krasa kula. Ora bakal kula tak selaki, kula dodo Kakang Duna kula dodo. Lah mula wis satrepe aku kepengin lungguh dampar ke Prabu negara Ngastina. Mula Pak Prabu maringake apa ora? Nek mbok paringake matur nuwun, nek ora ya wis. Iki wis diajab dadi peperangan. Mula nek pancen wis diniati dadi peperangan, aku ora bakal wegah. Kabeh bakal tak pasrahke karo kakangku ing Randu Gumbala Dr. Andes Antasena. Matur nuwun Insinyur Wisanggeni. Iya Kakang. Iki lek do wisuda ki ya apa? Wong ora ana wisudanan kok insinyur karo Dr. Andes. Aku sing SPDW Ratu Muk kok. SPDW apa, Mbah? Sepeda. Wong sing ora dong singkatane kok. Mula wektu dina iki aku ingkang bakal paring wangsulan kelawan kowe. Wangsulan ing Siwa Ngastina piye? Wangsul aku. Ngastina bakal tak kukui. Ngastina mbok kukui? Yo. Yen ngono Siwa Ngastina wis niat bakal dumadi peperangan. Nah, saiki gandeng iki wis ditemtokke Siwa ngukui negara Ngastina lan aku adon njaluk Ngastina. Monggo wis kudu dadi peperangan merga yen Siwa ora maringake iki pancen tak ajab dadining peperangan. Yo. Saya aku tak takon, sing arep tok patah dadi senopati sapa? Apa Yang Patih ketuan nek tumrap aku? Apa Yang Durna sing gurune Kurawa sing sekti Mahambara? Aku ora wedi mungsuh Yang Durna. Apa sapa sing bakal pariwangsulan lan bakal dadi tetamenging awakmu ing Ngastina? Ya kuwi ora kejaba mung awakmu ing Ngawangga Wisanggeni. Cumangkah kanggo sesumbar Lindho bumi kunjing Kumaludo kundur ketop lemembak penyugang kumambang Wisanggeni Siwa Ngawangga piye? Kowe ngerti aku sapa? Siwa Ngawangga ya kuwi Siwa Adipati Basukarna. Dene pangkatku ning negara Ngastina, sampeyan kuwi senopati. Yen ana negara ingkang bakal ketekan mungsuh, aku ingkang bakal kudu namengi sarta dadi banten sago minangka tambak negara Ngastina aja nganti ditekani dening mungsuh. Mula Kang Sanga kuwi yen pancen kuwi njaluk negara Ngastina Wisanggeni. Ayo kalahno Narpati Basukarna. Wah, dadi wis diniati to ya. Aku ora bakal wegah. Ya mung aku wis menehi dalan sing apik. Yen pancen Siwa Ngastina bakal maringake negara Ngastina, aku ora bakal njaluk sarana peperangan. Ning gandeng dikukuhi ya nyuwun pangapura nek aku peksa ndadekake perang ning negara Ngastina. Rasakaken burung tanpa guna yo. Saiki metu njaba kowe apa aku sing bakal tekaning pati. Dudu nang ngene mamane moneter kang didan Kakang Antasena piye? Metu njaba mungsuhe Siwa Narpati Basukarna. Rasa wedi tak enteni njaba niki. Wonten dawuh nggih. Sampun ngantos ajri kangelan ketabaken sanggaring para sata Kurawa. Inggih. Tata samapta ingkang disawiging diri. Anambak lampahipun Wisanggeni kaliyan pun Antasena. Nun ngestaken dawuh. Bawudana. Wonten dawuh nggih. Sampun ngantos negaken dhateng para sata Kurawa. Panjenengan gandeng sampun bukti wonten negaring Ngastina. Kedah mbelani dateng pun Kurawa Bapa Nembanduna. Oh, iki nggih. Namung lha
Nyuwun pangapunten awak kula kok gemrebek mboten kanten-kantenan. Gemrebek ngopo to Kakang nek didhawuhi kok mesti sampeyan kene ora cocok karo atine kok kaya arep selak-selak kok. Prabu Durna mboten mandang karya ateges Durna mboten tresna lan negari Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kadur lari-alit Kartomarma wonten timbalan budal kang padha seping sun kundur ngedaton nun para madal pasilan. Nyun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Kakang Antasena, piye? Iki wis dadi tegese Siwa Ngastina wis ngukuhi negara Ngastina. Ya. Malah mau cetha banget pangandikaning Siwa Ngawangga yen to bakal mbetengi negara Ngastina. Piye? Kowe wani ora? Nih. Ora ana sejare Antasena kok wedi, ora ana. Luwih-luwih aku nek manggono ning bebener dasare niatku ming nyuwun ngambil negara Ngastina. Ewadene Siwa Ngastina ora maringake lan wis diniati dadi ajanging pasulayan. Ora sawedi. Yo, piye karepmu? Kowe sing tumandang nek ana rembuke aku sing ngladeni. Yo, karepmu. Kurawa pethoke. Dundurke, Kang. Yen perlu Kurawa kabeh dirangket sak Duryudanane. Yen Duryudanane iso dirangket gampang ku lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Pamujimu yo ni sing ati-ati kakangku cah bagus. Antasena. Piye, Pakde? Ngemban dawuh timbalaning pepunden Ngastina luwih-luwih Paman Harya Sengkuni. Dawuh kelawan sata Kurawa kinen samata ing gati saweging diri. Merga ana menungsa kang aran Antasena karo wisanggene bakal bedah negara Ngastina. Pancen tak sengaja. Mula saiki rembuke digawe gampang bae, Pakde. Nek Pakde kepareng maringake negara Ngastina ayem, tentrem, ora ana apa-apa. Wis tak gawe rukun sakabehe. Ning nek Pakde Kurawa luwih-luwih Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina ora diwenehake karo wisanggene. Ora ketang ngamung sak umuring jagung sak uruping damar. Aja kelakon dosa. Aku yang bakal mbondo Pakde Ngastina. Ora-ora ban suaramu. Kemewat kaya ngregem jimat kaya warindirat Persiabang. Apa kira-kira Antasena sago ngalahke para sata Kurawa? Sing dadi nyatane. Ayo saiki Pakde Kartomarma ngejawa. Taladeni. Ora minggat saka Gustina tak tegeli ya Antasena. Aja ngendika ditegeli. Urung karuan sampeyan iso menang karo Antasena. Ayo saiki dicoba. Nang kene marganing patimu Singalena prapteng alis. Ngati-ati lho dhewe nek usahaku.
Antasena Swatama lho jangkar karo aku arep ngopo kowe ora minggat tebak dadamune marganing patimu ora lunga tak ritke suket kombor wah setan ora dikombor aku kowe anak jaran cangkeme mati kowe yo yo ojo Antasena piye Pakde olah canggleleng kowe kepalat pelang kok olah celius ora serius piye maca kaltomanmu tok ngenekke aduh pelang kok tanpa tenaga sing dadi nyatane kowe njaluk apa piye Antasena sing apik aku cuma modal tenan nek ngono iki ayo arep ngopo mati mbek aku ayo ngantemo sak tutukmu Pakde. Wo edan kepalet jangklik. Odale. Pecah siramu. Cemplok. Ajul kumul-kumul. Oh. Hot. Wah. Aduh, Antasena ulah main-main. Wah! Piye, Ma? Kula pun matur. Piye trumpiyen tekan sakniki kula niku nek kon menang karo Antasena ora bakal kelakon. Kula nggawa tumbak kula cocoke dadane Antasena, ora kok temancep ning kemencrang kaya kena waja. Pancen bocah kae mbuh. Tumbak pusaka lho kok kemencrang lho. Lah iki niku man. Lah iya. Terus kula namung dinganten kene niku awake panas kabeh. Ngenten iki. Mak nyas. Mbok dipresake. Nek awake panas, sampeyan niku nek omong senengane sembrono nek akon sak kepenake dhewe kula semanggaken. Kula kalah musuh Antasena. Ngestina bedah ya karepmu, ora ya karepmu, ora bedah ya dibedah. Kula semanggaken, Mak. Lagi tantang-tantangan wis disen-isenke Antasena. Muni ngenten iki, Swatama wani aku karo aku tak ritke suket napa edan. Dumeh mbok kula niku nuwun sewu jaran. Wah dicethak-cethake ora. Lho semanggaken, Man. Kalah, Dul. Kalah. Mungsa Antasena karep menang sarta nggo menang apa? Nggih, sile angen-angen niku menang, Man. Nek bareng ketemu Antasena atine dadi ciut. Weh.
Ning likopul kebaca cumbal. Ayo Pakde Durmagati ngantemo cak tutupmu wak Jotosi diajane Jotosi silae. Terus Lino pangendo kula saut tangan kula duantel rai kula, Man. Tangane Antaséna niku ketoke cilik ning bareng tiba ning rai gedhe banget, Man. Mak tembel. Mosok tangan iso gedhe dhewe. Asli kula lang ngapuci. Anjing nyoba mang jajal iki. Wis rasah tak rasah jajal. Nemen iku jajal-jajal atau dituku. Mula bakule ya cengit. Ah, barang niku lho kula diantem candak sila kula diantil buet. Cekel sila kula dijengkelek kene ditamani teng dhuwur kula wis ndocino lah macem-macem lho. Lah macem-macem kula ngerti nek ajeng diuncalke. Sidane Diuncalke bener. oh tiba Teng cedak con kontrol. Teng cedak con kontrol. sound control. Con kontrol. Mak telebok ngoten, Man. Ya wis mundur kana. Nggih, Man, Mas. Lekoco. Durung diuntang kok wis white. Kekepidak, Man. Kepidak sapa? Tutur mau ganti matane mlaku rasane. Lah cengojo joli. Maju ora, Cit. Ora ketang ming sesasa ubengan, rong ubengan kula ta majuan. Ah iya kono. Momong suwe. Antaséna Patenana. Kok cepet banget. Kula niku. Kula niku nenek perang niku cecek-ceket. Oh. Langsung apa anane? Nggih, heeh. Wis mati Antaséna. Lho, dek kapan? Lho. Kok dek kapan piye to? Antaséna wis mati. Lah iya, niku anake Werkudara. Lara apa, Man? Lho. Lara apa piye to? Lah jare Antaséna mati. Ora, sik. Iki mesti kleru iki. Kowe mau maju nendi? Tetep nang warung. Lah ngopo ning warung? Lah sampeyan nek omong dhewe to, Citraksi ana sego entekno. Ya ampun. Sedulure ratu kok kupinge bosok. Lah sampeyan muni pripun? Citraksi Antaséna Patenana. Wah. Miskomunikasi. Krungu kula Citraksi kae ana sego entekno. Brubut. Kula bukaning teri. Nek ya entek. Entek. Ayo wis. Dadi iki mau kula mateni Antaséna to? Heeh. Wah, krungu kula ana sego entekno. Ya saiki maju Antaséna pateni. Lah rawani. Ngawani ana minggatena. Iya ora nesu, Man. Wong sing jeneng salah alamat niku ya entak entuk wae. Oh sing jeneng wong-wong ngono. Ah, piye? Durung ngomong kae sah. Wong sing jeneng wong urip ora ning alam padang niku kedunungan ina lali salapes lan mati. Mula kula niku wau kleru sesalah tampa. Ah iya. Wis ora apa-apa. Nek cara aku salah tampa ki mbok yo mbaleni maju. Membalane juga uang. Wis juga uang. Ya wis kana lunga kana. Kana gabung karo kancane kana. Nggih. Nyanyi ngapunten lho, Man. Ora apa-apa. Aku wis kulino kok kaya ngono. Nggih. Ah. Seseret. Ha iya. Sesego tok. Ha iya wis. Golek wedang kono. Ana apa sing ganjel ning telak? Nah iya. Mamang cudheke. Gah. Ora sudi kowe. Edan. Cara aku ya isin. Maju kok ora sida perang nek cara aku isin. Kowe iki kadang nata kok ora isin. Sesek isin? Kowe. Ah, mboten, Man. Kula kok biasa. Ora isin. Rak.
Limuni rak nganti amandele keder. Rak. Rak. Nek kuwi idu amandele. Cakole kebangetan lho. Dur. Aja gawe wae dudu kowe. Dur sasana. Udah, tak kira nek udah aku e. Wis kalah kok meta-metu. Bisa tak beda ya? Iki lek mung guyu kok kaya ora alos to, Dur. Wedi. Mung se Antasena. Nggih. Tandangane. Pun mboten sangge gamelan. Ya. Kesel awake doan lho rasane ora karo-karuan. Sik, urung pernah kok sae. Mangkato. Antasena. Apa, Pakde? Wani ora sing tawet dinampung mrene kok. Tutuki sirahmu. Wis sing tuwa sisan kon rene. Tapuki sandal iki wonengan. Omong nek aku ora melu-melu ngene ya. Sampeyan ki jireh ora. Ojo mlayu e, Rak. Sik. Kartomarma Citraksa Citraksi Durgempol. Kurawa iki nek kandha urakan seneng ra Jawa-Jawa. Se. Durgempol. Sound system pateni. Mangsane ora. Lah. Halo. Tuwekan ora. Kowe iki ngetapke dulur-dulurmu wae, Pakde-pakde kok ning brengok iki mesti menang kok. Mesti menang. Mesti menang kok piye? Ayo wangsulan. Urung karuan kok. Guayeme ra jamak-jamak. Urung karuan menang kok glelenge ra jamak-jamak. Sing dadi nyatane, yo kowe apa aku sing tekaning pati-pati. Woi aja nganti tekan mati. Gak ngono tekan mati yo urip pisan kok njujuk kon mati mo. Sopo sing kalah wae? Yo, carane manut. Manut karo kowe. Kowe bayi aku wong gerang nek nganti aku sing nemtokke isin. Sing bocah sing nemtokke. Yo. Adundas. Yo. Wani ora? Wani wae wong tuwa e. Yo, mundur. Sing nabrake aku apa kowe? Awe cak nom tak nek kamardikan. Kowe nabrake sirahmu ning sirahku. Sapa sing semaput kuwi sing kalah. Ngono kuwi jenenge gelut. Oh iya. Oh. Oke, toto. Gentenan lho. Iya. Piye Kak De? Apa-apa? Tak glelek. Kuwi jenenge perang warok ngene iki. Ayo gentenan. Ora apa-apa. Toto. Ya. Ayo jenenge perang tenanan iki ngene iki. Piye kok mandeg ora ndasku sing pecah. Ngrekoso. Lah kowe wani kok Pakde ra wani. Yo, le, modar kowe. Iya.
Wah, apik rame. Yo to. Yo. Keseron nganti minger ndasku. Sing dadi nyatane. Yo. Piye? Rada buyer ya. Yo. Nek perlu supaya ngalahke aku rada nganu kan. Rada ado, yo mlayune rada ado. Mati dereng aku kowe. Edan. Mundur rek. Mati dereng aku kowe. Rampung kowe. Juwoke watu kali ora mecotot siramu. Ora anggepe apa kene ya mumet tenan e. Diastus. Piye, Dur? Kok kalah ki piye? Dur, Bang Edan. Dur, Lho kok malih paman. Genah kono wis mlayu kok. Wo lah setan Antasena ngapusi. Wo nggawa watu dipaske bathuk. Kula ngekop watu maju meneh gah. Luweh. Maju Dur. Mo. Kula niku dapukane kiper ya kiper. Dapukane kiper kon maju, kena kegulan terus. Diapure ora. Wong ngomongane Bagonge kok tiruk-tiruk kita Dur, kowe iki demen dadi ora kajen. Kakang Penemban Durna, kula semanggaaken Kakang Penemban. Tiban Sunda maneh ora jebol Siramaya tuntang Bengawan Durna. Ngopo Mbah kok nangis? Kowe pancen digdaya tenan Antasena. Kowe pancen bocah sing sekti tenan ing atase Cundamane tak uncalke kowe ora mati kok malah Cundamane pindah ning tanganmu Antasena. Ayo mulai terus. Lho. Aku jaluk ngapura. Nyok tak balikke, Mbah. Aku ora gelem ngukup pusakane liyan. Tambani. Iya tak tambani Antasena. Matur nuwun ya Jabang. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku ora arep ngenengi dadamu. Ku ngopo ngenengi dadamu? Ora ono tutane kok. Nyok tambani. Tambani sing apik. Ayo. Kon tambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ayo ngaturake panuwun. Antasena, udus kowe. Yo. Keke. Yo, nek sampeyan tetep wani nerjang aku diterono, pusaka tak jaluk meneh. Tak rebut meneh tak pendhem men kowe ra ndek pusaka. Ora wau ayo lunga.
Antasena. Padhe ngawungguh, iya. Yen Kurawa iso tok obrak-abrik, yen Bapa Penemban Durna iso kalah karo kowe, tumuli kok kondur marang Sukalima. Nang saiki aku coba. Sing nang ngarepmu sapa? Badhe ngawungguh. Kowe wani karo aku? Nah aku bener wani kok, Dik. Lho. Kowe wani karo Pakdemu ngawungguh? Nuwun sewu. Niatku pancen wis gembleng, niatku pancen wis tak tekake tekad nggonku nglabuhi karo adikku Wisanggeni. Nek Wisanggeni ora kelakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa. Ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati Ngawangga, ayo saiki ungalno dadamu. Apa kira-kira Antasena kuat nadai pusakane Narpati Ngawangga? Ora, aku ora bakal kuat. Aku mesti tekaning pati. Pusakamu Kyai Kunto kuwi pusaka ampuh, Dik. Aku mesti tekaning pati. Ning upama sampeyan mentolo mateni karo aku, tak ikhlaske. Tak ikhlaske ora apa-apa. Aku patenono. Wong urip ki tanpa pawitan, aku urip ki ora nembung, ora njaluk, ora utang, ora nyilih, ming sak derma nglakoni urip. Wondene uripku dikethok dening wong tuaku dhewe, ya kuwi Siwa Narpati Ngawangga, tak ikhlaske. Monggo nek arep namani pusaka tamakno. Aku ora apa-apa. Ning upama aku tekaning pati, Bapak Werkudara krungu, mesine bapakku mbelani karo aku goleki sampeyan. Lelakon sing kaya ngono mau iso diarani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nek nganti bapak ora trima, ngamuk ning Ngawangga piye? Sampeyan wani nandingi bapak? Hah? Pak Di. Kok meneng wae? Sampeyan wani nandingi bapak? Upama bapak iki engko perang karo sampeyan, mak cilik Janaka ngerti nek aku tok pateni mestine ora trima. Sampeyan dikrubut Pandhawa. Sampeyan wani karo Pandhawa, aku percaya Pandhawa kalah karo sampeyan. Mergo nuwun sewu, sampeyan iki tenemu tuwa dhewe. Sepuh dhewe. Ngono. Sampeyan karo para Pandhawa tunggal ibu tunggal wadah. Ning mergo sampeyan miku kebacut kebondo sumpah. Sumpah karo Nalendra Ngastina bakal mbilani Nalendra Ngastina. Lah mulane wis ora iso piye-piye. Nata Ngawangga bondo sumpah mbilani karo wong Ngastina. Nek jane aku percaya, lahir batin sampeyan ki tresna karo Pandhawa, tresna sak anak-anake. Lho saniki nek sampeyan arep mentolo karo Antasena Patenana, pisang genisan Patenana. Kalah kabeh nek karo Narpati Ngawangga, ora ana sing iso menang. Ning apa ya kaya ngono kuwi wis wangun. Aku ki anakmu lho, Pakde. Anake Werkudara ki anake Basukarna. Wisanggeni ki anake Janaka ya anake Basukarna. Nek sampeyan iso mateni Antasena karo Wisanggeni ora kondang, ning malah dadi pocapane wong sak negara Ngastina. Lho, Senopati Ngastina Prabu Basukarna kok wani mentolo mateni anake dhewe. Banger bacen asmane Narpati Basukarna mergo mbelani karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Wis piye? Etungen tumandangke ditung ora mung waton grusah-grusu ati. Wisanggeni sampun ngamuk punggung boten saged dipun kendhaleni, Nger. Malah ana Prabu Basukarna wangsul wonten negari Ngawangga. Aduh, Nger, menika kados pundi? Jagat Dewa Bathara menapa iki kelampan kula masrahaken negari. Nanging menawi kula kedah majeng nandingi ridhanipun Antasena Wisanggeni, menapa wonten mirang-mirangaken ing atasipun kula menika Nalendra Gung Binathara. Monggo sakmenika pados margi kemawon. Badana kados pundi? Oh, mlajar. Medal alur-alur pengran. Sampun ngantos kadrangan Wisanggeni kelawan Antasena. Adipati Arasenguni pripun Kakang Durna? Sampeyan mang mlayu goleki Pandhawa. Wondene kula kaliyan anak Prabu Duryudana kula tak mlayu teng dandang mangore nyuwun pambiyantunipun Sang Pandya Betari Durga Dipati sewang-sewang Kakang.
Aku nek ngejokke Kakangku Antasena iki seneng ning ati. Seneng piye? Arep wonge nuwun sewu, dlogak-dlogok kaya ngono nek tumandang cekat-ceket rampung perkarane. Seneng aku, Kang. Nuwun. Apa? Nuwun. Kok men cukup seklimah nuwun. Aku ora seneng dialemoni. Nek ora mergo aku mbelani karo kowe tak ngelamun aku gelem tumandang karyane mergo gedhening tresnaku karo adiku lanang Drepsila Geni, Wisanggeni. Wong cocokmu iki mung karo aku, nek ora aku sapa meneh? Lah iya. Lah iya. Ning kowe ya blas ora ngewangi aku, blas ora ngantem pen Kurawa siji-siji ya. Aku ora iso omong to, Kang. Nek ana rembugane aku sing tumandang, nek ana kole sampeyan sing tumandang. Ha iya. Hai. Ah terus kok sepi? Ha isine kok kon rame iki apa ora dur turu apa piye? Kowe aja edan lho kowe. Tak takoni tenan. Iki si wong Ngastina mlayu golek Pintasraya. Terus karemu, Kang, apa? niatku kudu bondo Ratu Ngastina. Mergo nek ora tak bondo, Ratu Ngastina mesti bakal mbeda ngonku lenggah dampar kebareng Wisanggeni. Pelayune Ratu Ngastina doyak, Kang. Doyak meneh. Doyak meneh. Wah, jan edan iki ora nganggo leren babar blas. Dioyak nganti kecekel. Ngendi gone kecekel bondo, engko aku tak dadi ratu. Ya, manut karo adikku lanang. Tobat, sode selikur dina. Mula ta kayangan dandang mangure keterak panas. Ingkang gawe goro-goro satemake baju barat jim setan mripreyangan ing padha nungsang kuyang ngudel bingung numbuk bentus playune. Jebul ana titah pujangkara ingkang munggah ing dandang mangure tobat iki kaya Begawan Durna. Mekaten Pandya Betari. Kemarang kula ngaturaken sembah sumeng keping pambekti kula kunjuk Pandya Betari. Tobat tak tampa Begawan Durna pangestu tampanana. Kula pundi engko jimat paripe dayana ing kasantosan. Duryudana Raharja nggih. Tansah pinangkaning kawidadan. Niring Sambikala, Eyang. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestu ning Wuribu tampanana. Lha pundi engko jimat paripe dayana ing kasantosan. Sumengko nggon musuhana ning dandang mangure ana wigati apa kulup Begawan Durna apa dene Duryudana. Teka katon rengu kang dadi pasuryanmu kulup nggih Kurwati. Bapak Perban. Kula wonten dawuh. Monggo latri paring dawuh saha munjatur ngersanipun Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga. Menika istrinipun mekaten Pandya Betari, boten kanthi kanyana-nyana. Jebul negaring Astina ketaman Ruhara. Ingkang dipun tuwuhaken saking moganipun inggih menika pun titah Pujangkara atmajanipun para Pandhawa. Anakipun Janaka inggih menika pun Satrum Drepsila Geni pun Wisanggeni. Anggenipun badhe nyuwun ngambil negari Ngastina. Piyambakipun kepengin sangken boten ketang namung sak kedheping netra, badhe kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Kula nuwun sewu Pandya Betari, andatosaken kogel kagelan penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumuli dados regejegan sawetawis wonten ing Datulaya. Nanging jebul Wisanggeni adreng kekarepanipun anggenipun badhe kepengin dados nalindra. Satemah dados panca bakah. Nanging sepinten to bangkinipun para sata Kurawa nandhi kridhanipun pun Antasena wayah kula. Teman para Kurawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan salang tundang tubut dujung. Klebet ingkang wayah nalindra Ngastina tuwin ingkang wayahipun Begawan Durna ugi keplajar wonten ing dandang mangure. Wonten ing sowan kula menika mboten sami kejawi namung nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Pandya Betari. Kepareng ami tulungi dhateng Begawan Durna menapa anak Prabu Duryudana. Sumados Paduka saged angendhakaken kamurkanipun Wisanggeni ageng saged angarangke dhateng pun Wisanggeni menapa dina Antasena Pandya Betari. Durna, kula wonten maring adhawuh. Duryudana Timbalan Pandya Betari. Panjenengan Wisanggeni iki bocah sing ora kena disangga enteng ternyatane kuwi babaran kayewangan. Tur tak nyebutake to Wisanggeni kuwi wiji sejati. Oh inggih. Ya to yen
pancen kaya mengkono tak cobani ngelik karo Wisanggeni. Yen pancen Wisanggeni ora kena dielekake ya wis mbok menawa aku kudu tega karo Wisanggeni apa dene Antasena. Nanging ora prayoga lamun kowe ninggal negara Ngastina. Parengipun kowe enggal bali menawa negara Ngastina, titi preksanen sarta awat-awatana negara Ngastina aja nganti ana bab-bab ing ora prayoga. Wonten Wisanggeni kelawan Antasena aku ing bakal murba Masesa. Oh inggih, inggih. Nek to makaten kula nyuwun pamit Pandya Betari, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang, sing ati-ati putuku Kurupati aja kaya bocah cilik ya nggih. Tobat iki ora mangling kaya Wisanggeni. Iya. Eyang Betari aku ing sowan. Bektiku katur Yang. Iya ya tak tampa Antasena Raharja. Iya, Mbah, slamet tekaku. Ora ana suwiji apa. Sumengko nggonmu ngabiandra ing ngarsaning Eyangmu Pandya Betari Durgana wigati apa pulung ora sandadak Kanjeng Eyang nutup-nutupi marang lelakon. Pancen tak sengaja aku mbujung kelawan Siwa Ngastina. Monggo mlayu ning ngener ning kayiwangan Dandang Mangure. Saiki mara gage prasaja. Kanjeng Hyang Bathari nyingetake Ratu Ngastina menyang endi? Yo, Mbah, ngaku ae. Adikku Wisanggeni lagi makantar-kantar atine nek kan sampeyan engko ora ngaku, gawe nesune Wisanggeni nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Tobat. Pancen wasis ngerti marang lelakon Wisanggeni nanging coba to pikiran. Apa ya wis pantes to kuwi kepengin dadi Nalindra lah kok dadak ngrebut negara Ngastina. Mestine akeh negara-negara ingkang kudu mbok bedah. Sarta kowe Banda Ratu, sawise Banda Ratu negarane mbok lenggahi. Ora kok negara Ngastina, kose. Aku pancen duwe niat bedah negara Ngastina. Lan Banda Ratu Ratu Ngastina. Lan aku bakal lenggah ning negara Ngastina. Apa ora ana negara liyane? Aku ora duwe niat lan kreket kepengin lenggah dampar ning negara liyane Ngastina. Mula yen pancen Ngastina iki dikukuhi rame-rame antas malang-malang bakal tak putuk. Sapa wae ingkang labi Ratu Ngastina tak katutke dosane. Tobat. Yen upama Hyangmu Dandang Mangure kuwi menggak kekarepanmu, nduk anggap yen aku nglabi Ratu Ngastina, mestine ngono. Lho, apa kira-kira kowe wani karo Pandya Betari Durga? Sing tak wedeni apamu? Apa Pandya Betari Durga ora menggalih yen to aku wis kagungan pusaka ya kuwi Gada Inten? Apa kira-kira dewaning panggoda pangrecana Pandya Permoni kuat nadai Gada Inten? Tobat. Mbok didum nih. Lho, didum apane? Jare duwe inten. Kowe ora dienggo dhewe nek duwe inten. Oh lah kowe iki nuwun sewu, tuwa kowe ning jebul goblok dhewe mlocot kuwi. Karo Kakang niku nek goblok. Sing nak kandhake kuwi Gada Inten. Gada Inten apa? Pusaka. Terus niatmu pusakane arep ngopo? Lah, kowe iki ra wis ngerti to? Kowe tak kandhani ya Kang, sejatine kowe karo aku ki ora iso mbelani Pandhawa sesuk Bratayuda. Oh. Kowe karo aku kuwi ndelakon dhewe. Lelakone kowe karo aku kuwi duwe kewajiban mateni Betari Durga lan Bathara Kala. Merga yen Bratayuda dadi Bathara Kala karo Betari Durga isih urip kuwi Pandhawa ora bakal menang. Terus aku diparingi dening Sang Hyang Wukul Nasih Prana wujuding pusaka ya kuwi pusaka Gada Inten kon ngalahke Betari Durga karo Bathara Kala. Mula Betari Durga nek ngerti Gada Inten mesti gilane kepati-pati. Weh. Lho kok terus mabur. Lah iya. Lah terus piye iki kok nyenyet ngene iki? Kang, apa? Aku kok barang weruh Dandang Mangure iki kok lek dadi ratu ning Ngastina kok
kaya kendho ya. Lah, terus piye? Iki molak-malik nang cita-cita. Apa kuwi? Cita-cita iki gegayuhan. Wah, ora modern. Ora gaul. Cita-cita iki gegayuhan. Lah terus cita-cita gegayuhanmu piye? Aku ya isih tetep kepengin dadi ratu. Terus ning aku pengen dadi ratu nang kene wae. Ora edan lho ning. Iki kayangan, ora peduli. Aku tak dadi ratu ning Dandang Mangure, kedatone jenenge Kraton Dandang Mangure. Aku ingin lenggahi dampar. Aku ora ndek kawula, aku ora mbutuhke kawula. Tiwas kawulaku rusak yen ratune ora iso basa, ora iso tata krama, ora iso nganggo unggah-ungguh kaya aku iki nek duwe kawula, kawulaku mesti rusak. Mergo ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Oh, lah terus, lah wong loro wae. Wong loro piye to iki? Aku ratune, kowe patihe. Gah. Wong anggere engko kowe lungguh dampar terus Kakang Patih. Aku le wangsulan cilaka. Aku le wangsulan nganggo kanca-kanca keder. Hus. Wong isaku ya ming kuwi. Wis butuhe kowe manut karo aku. Manut piye? Aku tak dadi ratu, kowe dadi patih. Lah terus sandangane ya kaya ngene iki. Ora. Kowe ora ngerti kok iki kayangan. Nek ditonton tata lahir pancen alas. Ning batin ning kene iki kayangan. Kene wangunan sing apik, sing becik tur ya sugih. Kaya kayangan-kayangan liyane kuwi. Oh ngono. Mula gunakno permana jati. Permana baso. Permana jati. Permana baso. Kaya Petruk suwe-suwe. Omongane ting crebung sak penake dhewe. Ha nek ora ngono teneh nyenyet bani. Iki do kesel kabeh mangapke cangkeme wis ora gelem kok. Ya saurane tetep aku tetep berusaha. Lah iya. Lah nek ngono terus aku tak saling cara ratu engko saling cara sandangan patih ya. Ya, engko tak goleke sandangane ya manut ne ya. Wah, wangun tenan. Ha jare tok sandangi patih apa warok? Lho. Kok warok iki piye? Lah iki kok brengose kuandel banget. Keri nang irungne. Wis ora apa-apa dibetah-betahke. Kire tanggo nyerot tambekan iki rambuté mlebu irung kabeh. Nek tanggo nyebul metu irung kabeh. Dadi kaya apa kae lho? Mak strup sor. Dibetah-betahke. Yo. Aku arep dadi ratu ning Dandang Mangure. Ya sakarepmu. Kowe karo apa patih kok ora basa karo ratu? Ora apa-apa, patih iki ana sing ora basa karo ratu mergo tuwa patihe. Oh. Kowe nek nyeluk aku Yayi Prabu, aku nek nyeluk kowe Kakang Patih. Wela. Jenengmu sapa? Aku tak nganggo jeneng Prabu Candrageni. Wah, medeni. Bakul rek, dengkulmu melosot. Candrageni kok bakul rek ora. Ha terus aku nganggo patih sapa? Sakarepmu. Aku tak nganggo patih Jaya Aluminium. Iki ngawur wong paweh nganggo aluminium. Lah sapa aku manut iso. Aku nek kon golek jeneng ki angel. Piye? Aja manut wong jebul. Ha. Kah aku. Ha iya. Gandeng aku kuwi asale saka geni, mula jenengku Wisanggeni. Kuwi asale rak kowe putune Eyang Baruna. Bis. Kudu. Eyang Baruna kuwi dewa. Mamane ning banyu. Mula kowe nganggo jeneng Patih Candrawarih. Wah, apik to.
Ya wis manut. Kota nggo jeneng Patih Sengkuni. Ulus wis ana sing duwe. Kuwi isih wis ana iki wonge ya isih urip. Men kondang nggo jenenge wong liya. Ya wis Candraware. Kakang Mate Candraware. Apa Yai Prabu Candranata? Geni. Ayo dina iki mlebu ning kedaton dhisik mengko ngrembug babakan Kanalindran. Ya, aku tak dawuh karo Tumenggung Candramawa. Kucing kuwi. Hah? Kucing kuwi. Candram. Oh iya ning lali. Tak kira nek ana Pak Tumenggung, ora ana Tumenggung temungan kowe ratune aku pati kowe mung wis loro iki. Oh iya. Wah iso ora gayeng sepi banget ratone. Ora apa-apa sing penting aku ora iso lakon dadi ratu. Ya wis. Ayo mlebu kraton. Mlebu ngendi? Mlebu kraton. Ya saya tak derekke Yai Prabu Candrageni, Kakang Mate Candraware ya. Kok dadi malah kaya ngono mangantine wis anggene. Nganggo rasukan ulun lah kok enggak dampar. Nego utawa kayuwanganing dandang mangore. Dheweke lenggah minangka nata ing dandang mangore Batobat pukulon kula nyuwun pengadilan pukulon. Blegek-ugek. Sak dulita mel. Dara. Enten apa, Gus? Kok janur Gunung Kadingaren niki marandara kula katelune pisan. Rawuh enten Karang Kadempel. Ndara Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, Ndara, keparing abdipun Nara Garing Cemadong dawuh. Nggih, Gus. Kepareng abdipun Petruk Cemadong dawuh. Nggih, Den. Wonten menapa badhe ndawahi pidana dhateng Semar? Weh. Lah salahku ki apa karo dipidana? Mbok menawa kowe duwe keluputan, Mar. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine nggonku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti dina samengko diutus dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Kabar ingkang sumebar warata yen to dina samengko wis anggene dianjabel negara Ngastina. Ndara wis anggene. Iya pancen mengkono Kakang. Pancen ya satriya ndugal kewarisan. Mula nuwun sewu, mboten aneh nek napa sing dadi gegebenganing ati tumuli kedah kaleksanan. Ning niki mbebayani lho, Den. Mergi Purnaning lalampahan Pandhawa Kurawa menika sampun wonten kodratipun piyambak. Nek Ndara wis anggene nggih mangsa ngelak wanci, napa prayoga kedadosanipun? Mangke menawi wonten welaking Jawata mboten namung para putra ingkang kapitunan, nanging badhe ngembet dhateng ndara-ndara kula Pandhawa, Gus. Mula kangkung sangka kowe, Kakang Semar ayu. Aja nganti keri ndak kanthi prapta ning negara Ngastina. Ngelingake lawan wis anggene. Yo Semar, kowe aja nganti keri. Kakang Semarat Majamu uga nganti aja nganti keri. Digelak prapta ning negara Ngastina, Kakang ngelih-elih lawan Atmajaku wis anggene mundhak ora prayoga kedadiane Kakang Nayantaka. Nggih. Ndara kungga kula dherekaken. Pareka den prayekna semuriris.
Kakang Narada. Menawi ini mila kayiwangan katingal hawa panas menika jebul wonten sowanipun permoni ing Abiyantara. Sae kasinggihan mekaten. Tumuli timbalan nomor wigatosipun dene Durga sowan Abiyantara Somadewadi Pramesti. Kakang Rudra lenggahing langkung prayogi. Inggih ngestaken dawuh permoni raharja sak prapta kita. Nareng sambi kala pukulun bekti kula kunjo. Iya Durga Luntampa. Ora liwat pangestu lun tampanana. Kula menika jimat paripindayana ning kasantosan. Apa to sababe dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Pukulan wale-wale menapa sowan kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Hyang Adi Pukulun. Apa to lire dene kita matur ing kaya mengkono. Mugi andados ing kawuningan Pukulun dinten samangke kayiwangan Dandang Mangore dipun risak lan dipun bedah dening wayah Paduka pun wis anggeni. Anggenipun amberung datan pepitung ing kawit wis anggeni menika nggadahi pengajap kepengin dados nandur wonten negari Ngastina. Nanging sareng Duryudana mlajar nyuwun pengayomanipun ingkang abdi pun Bathari Durga wis anggeni tumunti angoyak dhateng mlajaripun Duryudana ngantos prapting wonten ing Dandang Mangore. Tumuli wis anggeni damel geger Dandang Mangore. Mila ingkang rayi trima kepelajar wonten ing kayiwangan jalaran sareng kula waspaosaken saking katebian Pukulun menapa mboten nami sanggeni menika ngasuraken drajating kadewatan. Wis sanggeni tumuli madeg Nalindra wonten ing Dandang Mangore Pukulun menika ingkang kedadosan wonten ing alam donya Pukulun. Milahing Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Lah kok dadi kaya mengkono pakartine wis sanggeni. Milane saking menika Pukulun terus sanget panyuwun kula kepareng Paduka mbantu dhateng jasad kula. Supados samangke Paduka ngemonaken dhateng pun wis sanggeni. Kakang Narada, punawi? Wis sanggeni kemekaten menika kala wau sampun nerak pacak nerajang perbatang. Menawi wis sanggeni purun kula emutaken lan saged kula emutaken. Wis sanggeni boten badhe nampi dudukan saking ulun nanging menawi wis sanggeni hambruk mboten saged dipun emutaken kula pribadi ngebadhe amat rapi pidendhan lawan wis sanggeni. Ingkang atos-atos lho Di, Kakang Narada kasinggihan mekaten Kakang. Lho. Paman Sengkuni. Nggih, kasinggihan mekaten nggih. Mlajar-mlajar wonten menapa Paman? Ngaturaken ketiwasan negari Ngastina sakmangke bedah. Krana pokal damelipun putra Paduka pun anggir wis sanggeni. Anggenipun badhe ngrebat negari Ngastina saking astanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Satemah sakmangke anak Prabu Ngastina kepelajar. Malah kula waspaosaken saking katebian pisanggeni angoyak dhateng tindhahipun nata Ngastina. Menawi boten klintu jumujug wonten ing Dandang Mangore. Duh Sinuwun. Sinuwun ing Ndarawati mugi kepaduka parenga angemutaken dhateng pun pisanggeni ingkang putra. Sampun ngantos kedelarung-delarung anggenipun gadhahi pakarti kados mekaten. Satemah damel geger jagat saisinipun anak Prabu Ndarawati. Wela dalah Werkudara ayo. Wah ayo. Kakang Mate Candraware ana apa Yayi Candrageni? Apa sawetara nggone mapan ning kedaton Dandang Mangure? Ya, pancen mengkono. Ning sing prayitna ngati-ati lho Kakang, merga nggone aku kelawan Kakang madeg Nalindra ning Dandang Mangure. Sayekti bakal gawe hujat sanggane kula Nalindra. Yen perlu dewa bakal padha kaget dene aku madeg Nalindra ning negara Dandang Mangure.
Mula sing prayitna ngati-ati Yayi Prabu. Kirana apa-apa tak jaluk aja nganti meringkus. Kudu diadepi lan diungalake dadane. Wis mesti kaya mengkono Kakang Gondrawaring. Gonjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung iki kaya pukulun Bathara Manikmaya ya ulun ingkang mraptana ing kene wisanggeni aja kaya ngono kok sik nang kene ora ana wisanggeni ingkang ana Prabu Candrageni nadyan kita nganggo sandangan paribasane rangkep sewu nanging ulun ora bakal pangling lamun kita wayah ulun wisanggeni aja kaya ngono wisanggeni ayo jugara nggon kita dadi nalindra ning Dandang Mangore ngerti yo nadyan dikaya ngapa Dandang Mangore iki isih wujuding kayiwangan lan dadi papan plengganing ganeping dewa Tridasa Wataknawa nadyan mapan ana ing jagat nanging Betari Durga kuwi dadi ganeping para Jawata Tridasa Wataknawa ya kuwi dadi dewa panggoda pangrencana kita aja ngawu gawar ngawur yen pancen kepengin dadi nalindra mbedhao negara Mbanda Ratu Boyonga Putri sayekti kono luwih kajen keningan Pulun wis dadi anteping tekadku nggonku lungguh dampar keprabon ana ing Dandang Mangore angkahku niatku pancen wis gembleng Dandang Mangore kuwi dadi papaning para berkasaan jim setan priprayangan ingkang gampang ngingerke blating para kawula mula yen Dandang Mangore iki sing lenggah nalindra aku kabeh para berkasaan jim setan priprayangan ora ndak keparengake ngingerke blating para kawula satemah jagat iki ambabar katentreman yen jagat kabeh tinemune becik sayekti bakal jumplang sabab kodrating wis lumaku yen to isen-isening jagat mau werna loro ala becik bener luput padang peteng bungah susah bejo cilaka kabeh mau kudu sumandang ana ing titah ana ing Madyapada. Mula yen to nganti kahanane kaya mengkono tegese sira wisanggeni ngowahi kalawan kodrating para Jawata. Lho. Yen aku kepengin jagat iki tentrem, jagat kebak wong becik apa kira-kira salah? Bener. Nanging kurang bener tumraping kodrat. Sayekti kabeh wis pinanta anut kelawan gegolonganira dewi-dewi. Yen to jagat iki sining wong kang ora tumindak bener sayekti yoga ora prayoga yen to jagat iki kabeh isine wong kang tumindak bener uga ora bakal prayoga wisanggeni dewa nitake titah tumitah ning Janaloka mau pinaringan rasa pangrasa sarta pinaringan rasa kamanungsan ewa semono akeh wong kang koncatan rasa kamanungsan lan akeh wong kang koncatan rasa pangrasa wekasan gudel bingung unduk bentus satemah tumindak candala amung wong kang bisa meper marang rasa pangrasa wong kang bisa meper marang mubal-babaling karepson sayekti dadi wong kang tumindak bener ning jagat mula jagat iki pinirang dadi rong perkara ala becik bener luput padang peteng bungah susalan sapi turute yen kita menggak apa kang dadi pegaweaning para berkasaan jim setan priprayangan ingkang padha ngingerke blating para kawula lah banjur gunane apa para dewa nyipta kelawan sangganing berkasaan jim setan priprayangan wisanggeni kula kang sangka kuwi yen to kita wis pana kelawan apa kang dadi dawuh ingsun ya dawuh ulun Dandang Mangore balikna marang Pandya Betari Durga ora bakal tak balekake. Yen kita ora balekake apa ateges kita wani karo Pulun Manikmaya. Ora jeneng aku bakal wani karang diwaning para dewa. Nanging durung paripurna dudu titiwancine, ndak gege mangsane, ndak gelak titiwancine. Ayo mara coba gelakan titiwahyaning mangsa Bathara Guru.
Wonten timbalan. Lah kok ora memper temen? Iki marawis nganggo busana kadi utawa busana kanalindran kasinggihan Koko Prabu. Mboten mangli mriku anak kula pun wis anggeni. Anakku nggih cah bagus. Aja kaya mengkono ya wis anggeni. Mula balikno dandang manguring marang panguwasaning Pandya Betari Durga. Yen pancen anakku lanang kepengin dadi nalindra, mengko aku ing bakal bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri. Lan negara mau lenggah ana ya cah bagus wis anggeni. Aja kaya mengkono. Yen kowe tumindak kaya mengkono mau, sayekti bakal ngowahi kelawan kodrating jagat. Elinga. Kredaning atitanku mbedah kutaning pasti budidayaning manungsa tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Malang-malang kaya ndha mentang-mentang kaya gendhewa. Aku ngerti apa tekang sumimpen jroning legetaning atimu. Ingkang darbe niat luhur ya kuwi nentremke jagat sawigung. Sarana kowe dadi narendra ning dandang mangure. Satemah kabeh para berkasan jim setan pribayangan ingkang padha tansah ngiri godha kelawan tumindak ing makhluk ana ing jagat iki kabeh ora tumandang karya. Kanthi cara mengkono apa ing mbok tindakake mau nalisir saka angger-anggering kautaman bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap ing bebrayan. Luwih-luwih kurang bener tumrap ingkang maha kawasa. Aja kaya ngono ya Kulub. Ayo nglakoni urip swiji-wiji anut marang kodrate dhewe-dhewe. Aja gampang inger marang kodratmu dhewe wis anggeni jernyatane kodrating putra ing Madukara kuwi pancen mesti wujuding satriya dudu narendra. Mengko mundhak ora prayoga kedadian ninggir anakku cah bagus. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir sanging risang mawe gandrung. Wandarawati piye? Apa niatku ing kaya mengkene mau luput? Ora kok luput nanging kurang pertitis. Lirik kurang pertitis. Yen dandang mangur iki sing nguasani wis anggeni satemah ora ana wong kang tumindak angkara Budi Candala. Lah yen nganti wong ora ana sing tumindak angkara Budi Candala tegese kowe kuwi ngowahi kodrat. Kodrat sing endi ingkang tak owahi? Baline Ngastina sesuk kudu ana perang gedhe Bratayuda. Mongko kuwi perang suci. Perange Kurawa lan Pandhawa. Perange ambek, becik lan tumindak ala. Ingkang ambek sadu budi kasalira dening wong tuamu Pandhawa, wong dening ingkang tumindak angkara kasalira dening para Sata Kurawa. Mongko Sata Kurawa kuwi caket karo bangsane utawa kawulaning Betari Durga. Mula ora aneh nek tumindake sarwa sasar susur, tumindake sarwa angkara. Lengkang kaya mengkono ateges anakku lanang Drepsila geni nerak kelawan kodrating sing maha jagat utawa para Jawata. Kanthi kaya mengkono bakal gedhe pidanane, gedhe dosamu. Ya senadyan gegayuhanmu mau becik. Becik tumrap sira kula nanging kurang prayoga tumrap uripe wong ing mapan ning alam padang. Merga akeh wong kang padha ngarep-arep tumapak ing perang gedhe Bratayuda sabab kuwi perang suci. Ing kono bakal katandha sing ala wayuning sirna ing becik bakal ketitik. Ing ala mesti bakal tumpes teror tanpa sisa. Yen jagat iki wis kelangan watak angkara nanging anut marang kodrating ingkang lumaku, jagat iki bakal tentrem ora kok kowe ingkang ngowahi kodrat wis anggeni. Manyen kaya mengkono aku mengkari manut wae. Lah, kak ngono. Patihmu kuwi sapa? Patih Candrawari. Badiun rene keceke ndase. Salin ora nganggo siung barang. Wah, leman. Salin ora salin tak larak. Kakang Patih Candrawari salin. Ya. Wah. Konangan juragane. Ardi potol siungku. Lah iya. Ais titiwanci kok ya. Lah iya. Balekno marang keng kawogan ya wis anggeni. Ya ngestake dawuh wae. Sawise kowe tak jaluk kowe kundura utawa bali marang Drepsila geni. Ngestu padha wae.
Antasena ya bali marang Randu Gumbala, ya ngestokke dawuh. Aku ora kepengin ana perkara antaraning aku lan Bathari Durga urusen bab tantrimaning Pandya Bathari Durga. Aku yang bakal ngurus tantrimaning Bathari Durga. Sanggeni dandang mangore tak jaluk nggir. Pandya Bathari Durga, aku nyuwun mangapura ya Bathari Durga. Eyang Permoni. Katobat ora dadi ngapa ingkang wigati dandang mangore pulihna kaya wingi-uni balekna marang panjenenganing ulut. Aku ingkang bakal ngaratoni dandang mangore minangka dadi tiwaning panggodha pangrencana ya sing gedhe pangapuramu Eyang Pandya Bathari Durga. Walu gimbal manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nger. Ayun. Sedaya sampun ketingal madang. Nanging menapa paduka mboten kundur wonten negaring Astina. Malah sajak semu duka. Pasuryanipun paduka ketingal kados mekaten. Sin. Dina karo wisanggeni. Bayi wingi sore wani gawe wiranging nata Astina. Ora kecekel bocahe gerangane kudu kula sing kudu tanggung jawab perkarane wisanggeni. Ora kowe, ora Janaka, ora Puntadewa, ora kembar. Ora anak-anakmu mesti gawe wiranging wong Astina. Iki mau wisanggeni karo Antasena gawe wiranging Begawan Durna lan sak krandak negara Astina. Kowe iso ngelingi anakmu ora Werkudara? Ora iso ngelingi anakmu, aku sing ora trima. Bali menyang Sukalima. Iso mulang karo anak-anakmu gawe wiranging Ratu Ngastina arep ngopo kowe belake wiranging kadang-kadangku kabeh. Wah ayo sirmu piye gelak mangsane Gege Wancine. Madangi jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung
sampun paripurna. Iya. Ndara Wisanggeni nggih pun rampung le dadi ratu. Saniki pun wangsul teng kundur teng Drepsila Geni. Iya. Kang Putra Ndara Antaséna le dadi patih bestak nggih pun paripurna. Wah, celometan dipol lambene. Muga-muga sedaya menika namung kinarya kaca benggala. Lakon menika laku jantraning lakon menika saged tinular sinudarsana sing becik monggo dipun agem sing ala dipun bucaling ing tebih purnaning gati sura sudrajane ingkang ratsuwa bratata kaping Darmastuti rahing samya karya rahing samya pinanggih nyuwun pangapunten nek enten lepate kula sampun ngandhara